Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Mukhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti, khususan ila abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa khususan ila Syekh Hamdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirra wa nawwara diriha. Bismillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bil haidzi asyratu asya'a. Ya, saniki mlebet sing nomor 7 nggih. Wasaumulan poso. Ya, poso niku nggih. Ya, tidak diperbolehkan dilakukan oleh orang yang haid. Ya. Bagaimana kalau seandainya sekarang ada orang yang haid, dia tetap nekat puasa dengan niat yang sah, maka hukumnya haram. Nggih. Jadi niat puasa bagi perempuan yang haid, ya, haram itu hukumnya. Tapi kalau seandainya dia tidak makan, tidak minum, tapi tidak niat, ya, mboten niat poso, mboten napa-napa. Sebab kalau tidak niat kan ya namanya tidak puasa. Misalnya kok ngajari anaknya pertama kali puasa, ya, anaknya masih kecil diajarin puasa, ibunya udzur, kan tentu dia tidak boleh untuk berpuasa, bahkan haram bagi dia untuk berpuasa. Tapi demi untuk ngajari anaknya, dia tidak makan tidak minum tapi tidak niat puasa, maka boleh. Sebab nek sak omah engko ngerti ibune dahar kan anake dadi ra melu poso. Nah, ngoten nggih. Niku jarane ngoten. Nggih. Ini kalau seandainya kemudian ada perempuan haid kok tengah-tengah puasa itu batal, maka dia disunahkan untuk imsak. Jadi tetap tidak makan, tidak minum. Wa tolak ulan tolak. Tolak niki termasuk minal kabair kalau seandainya dilakukan pada saat perempuan haid. Yeah. Jadi ini ono tolak niku kan nonton kalim werni. Ada tolak bid'i, ada tolak sunni. Tolak bid'i itu tolak yang dijatuhkan oleh seorang laki-laki kepada suaminya pada saat si istrinya ini haid. Nggih. Niku dosa gede niku. Di samping juga menyusahkan si istri karena masa iddahnya menjadi lama. Tentu. Ya, masa iddahnya menjadi lama. Nah, yang satu itu tolak sunni. Tolak sunni itu berarti talak yang dijatuhkan oleh seorang suami tidak pada masa istri haid. Itu masa iddahnya menjadi cepat. Ya. Nah, kalau perempuan haid itu kan sudah barang tentu iddahnya kan salah satu quru. Berarti kalau salah satu quru niku pinten? 3 kali suci. 3 kali suci. Itu hitungannya beda nanti. Ya, untuk perempuan yang ditalak, ya, pada waktu dia itu haid, itu talak pertama, ya, pada waktu dia haid, terus suci pertama ini baru kemudian dihitung.
setelah suci yang pertama. Tapi kalau seandainya dia ditalak pas tidak haid, kemudian dia haid suci, maka saat itulah dia langsung dihitung suci satu. Ngerti enggak? Itu salah satu faktor kenapa tolak yang dijatuhkan oleh seorang laki-laki pada istrinya pada saat dia sedang haid itu hukumnya adalah minal kabair, termasuk dosa gede. Ya. Kecuali kalau seandainya, ya, maksudnya begini, tidak menjadi haram kalau perempuan itu ditolak pada waktu haid, tapi perempuan itu belum dikumpuli. Sebab wong wedok niku nek mboten dikumpuli, niku kan mboten enten idahe. Jadi misalnya berarti talak kali bojone nembe nikah kapan? Maisu gitu. Lalu urung dikumpuli terus salah ditalak. Niki dia tidak, selagi tidak atau belum dikumpuli maka boleh si perempuan itu nikah kembali dengan orang lain. Karena perempuan yang dinikah tapi belum dikumpuli oleh suaminya itu tidak ada masa iddah bagi dia. Ngoten nggih? Itu pengecualian. Wal mururu lan melaku fil masjidin dalam masjid, liwat fil masjidin dalam masjid in khafat lamun khawatir sapa haid, sapa wong wadon kang haid. In khafat lamun khawatir sapa haid, sapa wong wadon kang haid talwisahu ing ngotori masjid. Iki catatan nggih. Wonten syaratnya napa? Nek menawa perempuan yang lewat masjid itu khawatir dapat mengotori masjid. Kalau seandainya tidak, kan ngoten berarti kiasnya. Kalau seandainya tidak atau mafhum muwafaqahnya kan, mukhalafahnya kan kalau seandainya tidak maka tidak dilarang. Artinya boleh. Tapi nih misalnya mlebu masjid meskipun dia tidak khawatir mengotori masjid, hukumnya makruh. Lah kenapa kok tidak boleh sianatan lil masjid? Karena tinggi ngrekso masjid. Aja sampe masjid niku akhirnya jadi kotor ngoten lho. Ya, mboten gengeng. Ya. Tapi kalau seandainya tidak khawatir ya boleh, hanya saja hukumnya makruh. Ya. Nah ini juga sama, misalnya orang yang mustahadhah, orang yang istihadhah itu juga tidak boleh al-murur fil masjid in khafat talwisahu. Tetap tidak boleh dia lewat masjid kalau seandainya khawatir dapat mengotori masjid. Atau misalnya orang yang beser, ya, orang yang beser salisu baul. Jadi wong niku kok pengin metu pipis terus niki mboten kenging lewat masjid. Nggih. Pun. Wal istimta ulan seneng-seneng bima dalam perkara, bima kelawan perkara ngoten nggih. Wal istimta ulan seneng-seneng bima kelawan perkara baina surati dalam antarane wudul wa rubatilan dengkul. Ini menawi haid. Jadi mboten kenging seneng-seneng ning antarane napa wudul kali dengkul. Niki mboten usah dijletake nggih. Wis paham toh? Tapi nek menawi pengin jlentrehke nggih mboten napa-napa. Istimta, intine istimta niku mboten kenging. Niku mubasyaratan lho, nek langsung niku mboten kenging. Ajeng misale syahwat napa mboten kenging. Ma baina surra wa rubah. Tapi nek sakliyane ma baina surra wa rubah niku kenging. Yeah. Jadi larangan istimta itu mau syahwat atau tidak sama. Ngangge aling-aling napa mboten sama. Lah niki dadi pelanggarane dhewe nggih. Supaya ning ngati-ngati. Yeah. Bon, tapi mubasyarah. Mubasyarah itu artinya secara langsung. Nggih. Nyenggol ngoten. Bon.
Faslun asbabut tayammumi. Utawi iki efeke ngelih niki nggih. Mula poso dina iki kok ngelih nggih. Jenengan ngelih mboten? Mboten. Wah, berarti posone cok ngombe. Mula kok ngelih niki posone berarti nggih lumrah anu posone temenanan nek ngelih. Faslun tawi iki iku ana suwijine fasal asbabut tayammumi. Nggih, tawi pira-pira sebabe tayammum iku salah satu nono telu. Sebabnya kita diperbolehkan untuk tayamum ada 3 perkara. Yang pertama apa? Faqdul ma'i. Ya. Kentekan banyu, kelangan banyu. Kelangan banyu nggih. Dan iki fi safar napa fil hadar. Artinya fi safar misalnya kita dalam perjalanan kok tidak menemukan air, maka boleh bagi kita untuk tayamum. Jadi tayamum ini pernah jadi judulnya lagu sinten? Penyanyi Malaysia niku sih suci dalam debu. Nah, sinten Laudi. Penyanyi Malaysia niku wonten sing duwe lagu jenenge suci dalam debu. Lagi tayamum berarti. Jadi tayamum itu kan bersuci dengan menggunakan debu. Jadi di perjalanan kalau seandainya orang itu tidak mempunyai air, boleh bagi dia untuk tayamum. Ya, di rumah kalau seandainya tidak menemukan air juga boleh untuk tayamum. Ya. Nah, saat ini seringkali kalau misalnya kemudian kita dihadapkan pada kenyataan misalnya ana wong kok lunga nganggo jaran. Nek saiki pun mboten nggih. Mboten nggih ana wong lunga nganggo jaran nggih. Nek dhisik kan ana wong lunga nganggo jaran. Lah terus duwe banyu niku ming sak kendi misale ngaten. Niki nek digo wudu mengke jarane mati. Nah, monggo kakek jarane mawon. Sebab dhe nyawa lho niku. Nah, tapi ngaten niki ampun terus dikiaske aku duwe mobil. Tengah-tengah dalan napa? Radiatore banyune entek. Nah, iki kira-kira banyu tak nggo wudu napa tak pakake radiator. niki benten soalnya nek mobil kan gak duwe nyawa. Lah nek jaran mau duwe nyawa. Hifdzun nafas iki kudu senajan nyawane jaran. Ngoten lho. Nggih. Jadi sebab tayamum niku setunggal faqdul ma, kepotan utawa kelangan banyu, kentekan banyu. Niku memperbolehkan kita untuk melakukan tayamum. Nggih. Tapi nggih tetep nek nalikane kentekan banyu niki mboten terus kok langsung ngoten. Tapi kudu ditahqiq. Nggih, kira-kira mboten enten banyu temenanan apa mboten? Ngeten nggih. Jadi kudu ndelok, kudu golek sik. Nggih. Jadi kudu wajib mencari air terlebih dahulu, baru kemudian tidak dapatkan air maka boleh bagi dia untuk tayamum. Lah saniki misale nggih, kalau ada orang yang punya air sementara yang lain ndak, niki kira-kira njaluk banyu dienggo wudu pripun? Nggih. Jawabane menungso niku adate undat-undat. Ngertos undat-undat nggih? Undat-undat itu undat-undat bahasa Indonesia napa? Mengundat-undat nggih. Oh, mengungkit-ungkit, mengundat-undat. Monggo yang seperti ini kita boleh tayamum, Mbak. Mboten usah terus njaluk banyune wong. Kaya umpamane ngeten. Niki lho masyaallah agami niku le ngatur kados ngoten nggih. Sebab menungso iku tabiate niku ngundat-ngundat. Misale kok jenengan dilalah klambi iki najis kabeh. Nggih. Gak ana klambi lintune sing ajeng jenengan nggih salat misale ngoten. Ana wong duwe dhewe mboten diwajibkan untuk meminjam orang yang punya baju itu. Mending awak dhewe salate gak nganggo klambi. Sebab sifate menungso niku
ngungkit. Lho ngoten. Nggih, wangsul malih ngene tayamum niki. Dadi wajib golek sih. Nek wis gak ketemu, lah terus nembe diperbolehkan untuk tayamum. Lah syaratnya golek banyu niku nek menawa sampun manjing waktune salat. Ngeten. Jadi kalau seandainya belum masuk waktunya salat, namanya belum waktu darurat untuk tayamum. Jadi tayamum ini khusus. Tayamum niku kan ya, dilakukan ketika kita tidak bisa bersuci secara normal toh. Tapi tidak menggantikan wudu. Sebab kalau tayamum itu diartikan dapat menggantikan wudu, maka tayamum dengan tayamum satu orang bisa melakukan macam-macam selaginya tidak batal. Tapi nyatanya tayamum itu kalau untuk sholat yang fardu itu kan cukup setunggal toh. Mboten kenging kok terus sholat fardu mengke asari nggih. Ini mboten kenging. Ya cukup satu sholat itu saja. Karena fungsinya bukan menggantikan wudu. Mboten menggantikan jinabah niku mboten. Hanya makanya itu kan niatnya itu nawaitu tayammuma listibahati sholat. Bene dientuke sholat. Mboten kok terus ganti posisine wudu. Ngoten nggih. Mohon di setunggal gak duwe banyu. Nggih. Nomor kali ini napa wal maradzulan sakit. Sakit ini memperbolehkan seseorang untuk tidak menggunakan air. Tapi nek mripate sing sakit nggih utawa sakit watuk ngoten. Ayo tetep wudu, maksudnya sakit sing sekiranya kalau ya dengan wudu itu justru menjadi parah sakitnya, maka saat itulah dia diperbolehkan untuk tidak wudu. Gantine ngangge tayamum. Nggih. Lah nek adem piye? Adem iki termasuk kelebu tenggene alasane tayamum mboten, Pak? Ini tayamum kok terus wah adem ya tayamum. Mboten. Mboten. Jadi mboten enten alasan adem niku nggih diperbolehkannya orang untuk tayamum. Nek terus mbungke jenengan tayamum kabeh ora kena niki nggih, ora kena. Mboten nggih. Lah yang ketiga wal ihtiyajulan butuh ilaihi maring banyu. Lah niki liat si hayawanin krono ngelai hewan muhtaramin kang den mulyakake. Iki termasuk sebabnya kita boleh melakukan tayamum. Artinya ada kebutuhan kepada air itu untuk atau karena hausnya hewan yang muhtaram. Hewan muhtaram niku ya niku wong nggih. Sekabeh hewan saliyane sing diharamke. Nggih, niku termasuk hayawan muhtaram. Nggih. Di hewan muhtaram niku hewan sing haram dipateni. Nggih, mboten enten sebab dipateni niku termasuk kelebu tengene hewan muhtaram. Nggih, tapi sing ghairu muhtaram niku napa? Nggih, terusane ngoten. Wa ghairul muhtaram ngoten. Ngangge wawu atof. Napa ghairul muhtaram langsung? Ghairul muhtaram. Ghairul muhtaram sittatun tawi hewan kang ora den mulyakake iku sittatun ana 6. Tariku sholati suwiji wong kang ninggalake salat. Wah niki nek fikih menurut hukum agami nggih wong sing ninggal salat iku termasuk wong sing kena dipateni. Nggih, tapi nek teng Indonesia jenengan mateni wong sing gak ninggal wong sing napa ninggal salat, wah dicekel polisi jenengan. Niki nek cara hukum agami, wong niku nek ninggalake salat itu termasuk makhluk sing ghairul muhtaram. Jenenge mboten dimulyakake niku napa? Entuk dipateni. Tapi apa? Kebolehan membunuh orang yang meninggalkan sholat itu ba'da amril imami wal istitabah
wal istitabati nadban. Jadi sak samune apa? Keputusan dari imam pemimpin. Maksudnya mboten kok terus sak karepe dhewe. Nggih. Itu yang pertama. Wazanil muhsanu lan wong zina kang muhson. Zina muhson niku napa? Zina muhson niku zina sing dilakokake kali tiyang sing napa? Syaratnya setunggal niku balik. Nomor kali ini duweni akal. Nomor 3 niku hurriyah, merdeka. Terus kemudian dia telah nikah, maka itu disebut dengan zina muhson. Wong kok duweni bojo gitu, terus dhek zina marang wong wadon liya, mongko jenenge zina muhson. Nek kaya ngono hukumane hukuman mati. Itu kalau dalam syariat Islam. Yeah. Wal murtaddu lan wong kang murtad. Nauzubillah. Niki wong sing metu saka agama Islam. Niku nggih termasuk ghairul muhtaram. Manane getihe ngoten niku halal. Tapi nggih ngaten niki ampun terus nek ngono ana wong kafir pateni. Wah nggih mboten kenging. Mboten kenging niku jenenge ngawur niku. Napa alasane ming supaya entuk napa? Bidadari. Wah niku wis mboten mudeng maneh niku. Niku jenenge ngawur. Mboten kenging. Wal kafirul harbi lan wong kafir kang harbi. Harbi niku berarti sing kena diperangi. Ini kafire teng kene dhewe niki senajana tidak ada semacam apa ya, didefinisikan sebagai zimmi ya angel, didefinisikan sebagai kafir muahad ya angel. Tapi kan sing jelas kafir yang ada di tempat kita, orang yang tidak muslim atau non muslim di tengah kita itu kan tidak memerangi kan. Lagi nek mboten memerangi nggih pun. Artinya kita tidak lantas memerangi mereka, enggak boleh nggih. Mboten nangsa. Pun wal kalbulan nasu al akuru kang napa niku di basa Indonesia ngeten anjing gila. Anjing gila niku entuk dipateni, Pak. Niki hewan tenan iki. Niki hewan sing bahayani. Wal kalbu al akur niki kenging dipateni. Nggih. Maksudnya anjing gila itu anjing yang dapat melukai orang ngoten nika. Nggih, itu termasuk ghairul muhtaram. Terus yang terakhir napa? Wal hinjirulan hinjir. Nggih. Hinjir. Ada juga hayawan-hayawan yang disunahkan untuk dibunuh. Misalnya ana kala jengking. Nggih. Ana gelo jengking kok ning nawa ning kamarin jenengan iki pateni mboten napa-napa. Nggih. Utawa nemu ula. Nggih. Niki nek mboten dipateni kan nggih bahayani to. Monggo tenggene kitab Kasifatus saja di situ dikatakan yusannu qatlul mu'diyat. Jadi hayawan-hayawan yang berpotensi untuk ngelarani dhewe, bahayani dhewe niku sunnah untuk dipateni. Nggih. Pun mlebet tenggene faslun surutut tayammumi. Faslun tawi iki ana suwiji fasal surutut tayammumi. Utawi biro-biro syarat tayammum iku asyaratun 10. Jadi nggih kebolehan kita untuk tayammum itu ada 10 syarat. Yang pertama apa? Ayyakuna yen ana apa tayammum iku bidurabin kelawan lebu. Debu nggih. Jadi tayammum itu pakai debu. Mboten kok terus ngangge pasir sak kol niku mboten, cukup ngangge lebu. Tenggene tembok ngeten iki enten lebu mboten niki? Mesti wonten ta?
Tenggene niki nggih wonten ta? Tenggene niki nggih wonten lebu teng pundi-pundi. Nggih. Makanya kan tenggene ya, istilah yang lain itu hubah. Kalau turab itu kan berarti sesuatu yang nih, misalnya kena angin itu terus kawur ngoten nika. Nggih. Ngangge debu. Lah saniki nek tayamume ngangge glepung ngoten angsal napa mboten? Ngertos glepung. Pati. Tepung. Niki nggih tayamum nganggo tepung. Iki malah putih kabeh nggih. Mboten kenging, mboten kenging, mboten kenging. Nggih. Jadi benar-benar harus debu. Pun jadi kudu ngangge lebu. Nah mereka ini napa wa ayyakunat turabu tahiran. Wa ayyakuna lan yen ta ana apa ad-turabu lebu iku tahiran suci. Debu yang digunakan untuk tayamum harus suci. Ya, mboten kecampuran najis, maksudnya ngoten. Ya, mboten kecampuran najis. Ini kan dasarnya dawuh Allah Ta'ala fatayammamu sha'idan thayyiban. Ngaten sha'idan thayyiban. Thayyiban ini maknane suci. Ya, thayyib itu turaban tahiran macam. Wa ayya wa alla yakuna lan yen ora ana apa lebu iku mustakmalan mustakmal. Debu yang digunakan itu bukan debu mustakmal. Contohnya debu mustakmal ngeten, jenengan misalnya tayamum niki Pak. Tayamum ini kadang-kadang butuh loh. Misalnya jenengan kok nggih mugi-mugi sehat terus nggih, tapi kan wong niku kadang sakit. Sakit kok tenggene rumah sakit. Kalau dokternya mboten nangsal atau tidak boleh menggunakan air, maka mau nggak mau kemudian kita tayamum. Ya, maka supaya tayamum kita itu debu yang tidak kita gunakan itu tidak mustakmal, itu carane len joko lebu niki setunggal tenggene panggenan ngeten niki. Pun nggih. Tayamum mampun kemu nggih, Pak. Soalnya tayamum mboten enten kemu, mungkin tayamum ngangge kemu barang repot niku nggih. Nggih niki cukup niki. Tempel nggih teng sirah. Nggih, ngeten niki. Pun cukup. Nggih. Terus di kentrok. Ngoten nggih. Badane dikentroke, joko sing teng liyane. Sebab nek joko teng ngriki niki jenenge lebune mustakmal. Ngoten lho. Joko sing liyane. Lah lebune kan mung dijokok niki wau. Lah bar wau terus ngeten kan akhirnya dadi mustakmal. Lan joko liyane. Terus niki pun cukup. Jadi mboten usah sikil barang. Rambut barang kok diwene lebu nggih mboten. Cukup wajah kali tangan. Tangane dumugi siku. Niki sing asoh. Senaosa wonten tiyang sing ngendikaken bilih tangan niku cukup epek-epek tok. Tapi nek dhewe dereke tangan niku kelebu tenggene siku. Jadi jarane mula lembaso niku ngeten niki. Nah, dan pun nggih terus diputar. Lah niki mboten. Soalnya niki wae kan enten lebune. Kok jenengan tekan ngriki, iki iso dadi mustakmal. Ngoten nggih. Jadi niki carane tayamum. Niki. Ngoten niki, set. Nah. Wangsule sami. Jadi mboten nggih. Tapi nek rai ya ampun terus ngeten-ngeten. Mboten sah. Nyen tayamum kok ngeten-ngeten iki tetep nggih. Ya. Mboten nenten 2 kali atau 3 kali dalam pembasuhan tayamum. Cukup sepindah mawon. Nah niki kadang-kadang butuh. Wong niku kadang sakit, ngoten niku nggih senaosa mboten opnam tapi greges nek kira-kira kena banyu terus panase tambah nemen kan kenging tayamum. Nah niku carane ngoten. Nek anak kula nate tayamum. Pas wanci salat ngoten tak goleki mboten enten. Ternyata ya, krana zaman niku pas mongsone niku Jogja niku adem banget. Ternyata seliden utawa ngumpet tenggene balik pintu ngoten ternyata tayamum dhek. Ini ngapa, Nduk?
tayamum. Lah kok adem soalnya. Wis gak apa-apa nggih. Wong cacilik. Tapi kan untungnya napa? Berarti wis iso tayamum ngoten. Gak ana sing ngajari wis iso tayamum. Pun nggih. Wa alla yukhalitahu dakikun. Wa alla yukhalitalan yen to ora nyampuri hu ing turap apa dakikun tepung. Tepung. Dakik niku tepung maknane. Wa nahnuhu lan padane tepung. Jadi tepung yang kita gunakan untuk tayamum itu tidak boleh tercampur dengan tepung. Berarti ya yang murni itu. Wa nahnuhu lan sepadane tepung. Jadi misalnya kok tayamum lebune kecampuran za'faron misalnya. Ya, kecampuran minyak, mboten kenging. Ya. Atau kecampuran liyane enggak sekiranya yang bisa menghalangi sampainya napa? Debu kepada anggota tubuh itu. Wa ayyaksida lan yen to nyejo sapa wong hu ing turab. Maksudnya napa? Anggene tayamum niku disengaja mboten kok terus dinengke aku tayamum ngeten terus ni ana lebu. Ngene berarti tayamum dhewe niku mboten, tapi disengaja dipindah, disengaja nggih tayamum. Misale kaya ning padang pasir, ngoten kan sing jenenge lebu kena angin kan nggih kathah to. Terus jenengan mengetukke hai ngeten niku aku niat tayamum ya ora kena. Paham gini iki nggih? Terus raine digenekne aku tayamum. Lah kok tayamum ngono? Lah iku wis angine nggawa lebu. Mboten kenging. Terus tangannya digenekne aku tayamum. Mboten kenging, tapi kudu bener-bener al-qasdu. Nejo nek piyambake niku tayamum kanthi apa? Dengan cara memindah debu dari tempatnya kepada anggota tubuh yang kita tayamumi. Wa ayyam saha wajahahu wa ayyam sahalan yen to ngusap sapa wong wajahu ing raine wong. Nggih mboten rai nggih wajah. Ing pasuryane wong. Wa yadahilan tangan lurune wong bidzarbatain kelawan rong pukulan. Maksudnya ngeten. Nggih, iki kan 2 pukulan untuk wajah. Mpun dikentroke pindah teng liyane 2 pukulan untuk tangan satu yang kanan, kemudian tangan satu yang kiri. Pun rampung. Nggih. Tapi kalau di Indonesia kayaknya praktek tayamum itu ya yang paling mungkin hanya karena satu sakit, ya. Sing kedua biasanya, napa? Nekatisen nggih mboten tapiatis gitu. Ya, kentekan banyu niki nggih kaya-kaya niki kok malah nek teng Pekalongan niki mboten kentekan banyu, banyune turah-turah nggih. Lah iku banjir. Lah, nah, berarti yo tayamume mungkin ya sebabnya mini tok nggih. Wan. Wa ayyuzilan najasata lan yen to ngilangi sapa wong an najasata ing najis awalan ing dalem kawitane. Niki maksude ngeten. Nek kula panjenengan saya pengin tayamum, maka harus menghilangkan najis terlebih dahulu. Tenggene awake dhewe niki diilangi kabeh. Lah kok gak ono banyu ngilangi najis e piye? Lah wingi niku nek mburun ngaji ingin pun enten keterangan bangsa istijmar, bagaimana kemudian kita membersihkan kotoran itu dengan menggunakan batu, itu bisa. Ya. Jadi niku sing tenggene awake lho nggih. Tapi nek tenggene pakaian dan seterusnya tidak diwajibkan untuk disucikan. Ya. Pun wa ayyazdahidalan yanto istihad nemen-nemeni sapa wong fil kiblatin dalam golek kiblat qoblahu ing dalam sadurunge tayamum. Artinya sebelum orang itu tayamum harus terlebih dahulu cari arah kiblat. Ini mestinya bagi orang yang dalam posisi musafir atau melakukan perjalanan. Misalnya ngeten jenengan kok lunga ning daerah liya gak ngerti kiblate teng pundi, terus dilalah tidak ada air, maka kan harus tayamum. Maka sebelum tayamum harus memastikan dulu di mana letak atau arah kiblatnya. Nek pun ketemu nembe tayamum. Wallahu a'lam
bisawab nggih niki sampun maghrib nggih. Monggo saderenge buka kita sareng-sareng donga. Bismillah.